Ilmu itu dianalisis secara cerdas, ceria, dan mudah. Saya dulu itu ya isykal sama hadisnya Nabi, كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Semua umatku dimaafkan asal ketika dosa itu gak cerita kalau dosa. Saya dulu jengkel. Orang dosa cerita dosa itu kan kesannya jujur, baik gitu. Tapi setelah saya pikir-pikir, itu bener Kanjeng Nabi. Misalnya sampean cerita dengan anakmu, ya aku zaman mondok Ploso sering nak marung utang gak bayar ya biasa. Ya biasa, sekolah gak munggah. Itu jujur apa mengajarkan? Mengajarkan. Suatu saat anak sampean goblok, oh, persis bapak. Maka penting, tidak jahru itu penting. Makanya kata Nabi, semua umatku diampuni kecuali yang cerita-cerita dosanya. Karena dengan cerita itu artinya apa? Misalnya sampean zaman puber pacaran. Terus kamu cerita, "Ya aku dhisik entuk ibumu ya pacaran." Oh, tak goncengno ngalor ngidul. Itu jujur, tapi suatu saat anak kamu pacaran kan? Alasannya apa? Niru bapak. Tapi nak kamu sok suci, pacaran haram. Oh. Pak, lah kowe kok entuk ibu? Wah, wis Pangeran peparinge. Lho kan ora bodoh nih, wah, iku peparinge Pangeran. Gak pacaran, Pak. Oh, pacaran haram. Lha kowe ora muni, kowe muni ora kan bodoni. Pacaran haram. Aku entuk bojo peparinge Allah. Wah, itu dimaafkan malah itu. Lo coba, nyuwun sewu, ini analogi ya, nyuwun sewu. Kalau andekan semua yang pernah zina itu ngaku zina. Kalau itu jumlahnya 1.000 saja, 1.000 itu punya keluarga. Satu orang minimal punya keluarga 10. Akan dipakai justifikasi kalau suatu saat zina berdasar pernah Pak D-nya atau Pak L-nya. Iya enggak? Tapi kalau semuanya enggak ngaku dan semuanya, nyuwun sewu, sok suci, wanteng ning masjid, sak wiridan nangis. Wah, anak putune kok, wah, mbahku khusuk kuat. Padahal nangisnya perkara nyesal tahu mau. Tapi artinya apa? Konsep yang dikatakan Rasulullah SAW itu kan luar biasa. كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Karena dengan jihar, memang di situ masdarnya kok jadi jihar. Jadi bukan ijhar tapi jihar. Jadi memang bahasa Arab itu agak unik. Misalnya di nahwu itu masdar itu kalam. Kalam berarti tsulasi mujarrad. Tapi fiilnya enggak kelaku. كلم يكلم كلما itu enggak mlaku. Sing mlaku لم يتكلم. Tapi padahal masdarnya kalam. Jadi suara sama raya aku pengalaman. Selalu lughat itu pengalaman sekali. Jadi memang bahasa Arab itu lucu. Apalagi lafadz بغى, malah paling kasus dalam bab ينقل. بغى maknanya lacut. Bareng melok wazan انبغى ينبغي sayogjo. Iku piye? Biasanya makna tsulasi mujarrad sama mazid kan nggak beda-beda jauh. Bareng kena بغى tuntas. بغى jadi ينبغي. Mulane takok, ينبغي tsulasi mujarrad apa? بغى, Pak. بغى maknane apa? Jadi tiang-tiang lacut, Pak. Mergo terus bingung, gurune ben nerangno bingung. Daripada bingung jare tiang-tiang maknane lacut. Kayak ليس ku fi'il madhi, mudhari endi? Ora ono mudhari. Madhi kok ora ono mudhari, ya madhi wae, ora usah mudhari. Terus repot, bahasa Arab wis repot. Kene ra melok dibahas mau apa coba? Ya sudah, takdir ngono ae sudah. Jadi apa yang dikonsepkan Rasulullah SAW itu pasti yang terbaik. Bahkan Imam Ghazali ikut berkampanye وإن ya, termasuk pemberian Allah terbaik adalah ستر, الستر itu atau tutup. Jadi حفظ القبائح, menjaga supaya keburukan kita tidak kelihatan, itu termasuk kebaikan. Bukan dianggap tidak jujur, karena tadi kalau semua keburukan kita kita tampakkan, maka akan menjadi masif. Misalnya kamu cerita, misalnya insya Allah lah kita yakin semuanya kita insya Allah diselamatkan dari zina. Misalnya cerita dosa yang kecil-kecil saja. Misalnya ini pondok utang ra mbayar atau rokokan, gak jamaah. Terus kamu ceritakan anak kamu, itu bukan jujur, mesti sebagai alat. Jadi cara anak kamu, wah, disanggup, cocok. Suatu saat aku goblok kayak bapak. Aku di sekolah tuh sering ra munggah, anakmu mondok wis tenang, santai. Nak ra munggah dalile bapak. Tapi nak kowe cerita, mondok mending di Ploso, pirang tahun, Pak? 10 tahun. Kepengen ngidmahi yai, kepengen mondok susu ben barokah. Munggah terus, Pak, munggah. Maksudnya ora munggah kelas, munggah apa wae pokoke. Wis tenang. Karena itu bahaya, makanya كل أمتي معافى. Ma'is ketika ngaku zina itu Nabi itu enggak menolak sampai 4 kali. Ma'is yang memaksa Nabi supaya beliau melakukan rajm, eksekusi. Semua ketika meminta saran sama sahabat, هلا سترت بذيلك, kamu tidak usah cerita. Karena tadi logikanya kalau ada Maiz ya, jangan-jangan yang lain juga ya, itu kan menimbulkan macam-macam. Itu hebatnya Islam. Malah kita diajarkan اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. Kayak apa baiknya Islam? Tapi kita sekarang karena tidak baca hadis, lalu-lalu ada gerakan jujur. Mari semua meresapi dosa masing-masing. Kamu pernah ini, istighfar terus nangis. Jebule gerakan ngono iku ya, nyuwun sewu, ya ana duwike kan ya repot. Ndak usah seperti itu. Ikuti hadis Rasulullah Shallallahu alaihi Wasallam bahwa termasuk nikmatnya Allah Taala itu adalah tertutupi semua kesalahan-kesalahan kita. Dan itu barokah bagi هذا الدين karena kesalahan tidak muncul. Nah, itu sudah untung, agama sudah untung. Ketika kesalahan tidak munculnya, agama sudah ikut diuntungkan. Coba kalau semua yang maksiat itu kelihatan, kan seakan-akan هذه الأرض مملوءة بالمعاصي. Tapi ketika maksiat itu sembunyi-sembunyi, kemudian sing syiar itu adzan, pengajian, kan bagus. Sama nggak boleh protes, tapi itu kan tidak jujur. Ya bukan masalah jujur dan tidak, ini ستر القبائح. Nah, ini namanya سياسة. Namanya apa? سياسة. سياسة itu tidak harus politik tentang negara. Kita mengelola diri kita sendiri butuh apa? Butuh سياسة. Jadi misalnya kamu cerita kebaikan kamu kepada anak, biar kebaikan itu ditiru. Tapi kalau anak kamu tanya, "Pak, sampai nanti salah," itu sesuatu yang paling saya takutkan, Cung. Karena aku sering نعوذ بالله من salah. Tapi Bapak pernah salah enggak? Itu pertanyaan enggak penting. Karena tadi bahaya. Lu enak, maksudnya beragama seperti ini tuh enak. كل أمتي معافى إلا المجاهرين. Itu kan luar biasa. Jadi semua umatku itu diampuni asal tidak cerita-cerita. Misalnya agak cerita ke anak, cerita ke teman. Aku di gendaan, wis tau tak ambung. Mesti pikiran kamu, nang pondok wis pengurus jebule tau ngono. Mesti digo, suatu saat aku nak ngono, awas. Atau nak caiki keamanan, awas kita kandakno kan gitu. Tetap ini menjadi alat maksiat bagi yang lah. Jadi tapi saya dulu itu isykal, kenapa ada hadis seperti itu? Tapi setelah saya analisis, memang kalau jihar atau ijhar itu efek negatifnya luar biasa. Dan kita harus اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya tentu idealnya yo ora maksiat, yo ora konangan maksiat. Memang karena tidak pernah mak, itu ideal. Memang nggak konangan karena tidak pernah melakukan. Ya saya kira demikian. Saya mohon supaya ya tadi ya, saya Fathul Wahab dari kitab Manhajut Tullab. Itu dikarang Zakaria Al Ansori piyambak, Syekh Zakaria. Tapi kitab itu sebenarnya dari Minhajut Thalibin. Minhajut Thalibin dari kitab Al Muharrar. Itu dari kitab Basit Wasit Wajiz. Terus itu dari kitab Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madhab. Itu mensyarahi kitab Mukhtasarul Muzani. Karangannya Imam Muzani ketika diimlakan Imam Syafi'i. Karena semua karangan Imam Syafi'i di itu أملى علينا الشافعي. Ya أملى علينا الشافعي. Makanya kalau sampai ngaji Mu'in قال في البويطي. Buwaiti itu nama orang. أي قال الشافعي في البويطي أي قال الشافعي وأملاه على البويطي. Makanya قال في البويطي، قال في المزني itu nama orang. Artinya karena Imam Syafi'i itu hanya mengimlakan. Terus muridnya nulis.